Bajing, bajing sampun ngatur mas. Bajing. Iya, pakai loncat ya. Semongko. Iya. Ini di besi ini harus dati lho, Des, Andes. Nek dati ini sing seren toh. Emang kaya wong arep. Oh, dia ini kan di besi bagian no mas ya. Ora tau susah. Ra. Amin ya, Des. Amin. Ya. Ada permintaan lagu mas. Iya. Yeah. Dari Om Jimbung. Om... Lagu lama. Eh? Layangan sih. Oh, oh iya. Yeah. Ya monggo layangan dulu. Thank you.
tenang. Liane nek dadi tambane pawang. Nek dekne tebaske. Dadi duit ya, Mas. Dekne iki opo-opo dadi duit, Mas. Pinangane pamundutan. Iya, ada tepung kanji spesial buat Mas Jimbung. Lagu lama nggih. Ya. Iya. Sepiro, Mas? Mas-mas pembalung. Iya, ayo bekerja. Ayo kita bekerja sama. Ki kecepet deh. Ya, sik. Iya, dipernake sik, Mas. Heeh. Jan karang kancane dhewe iki kudu dipernake kok, Mas. Heeh. Yo, sik siji. Ah, wis penu. Wis. Aku ra mondo. Yo. Kaya tepung kanji. Iya, Mas. Aku terus. Iya. Nang dhuwur meja. Yen Gusti ngrestui. Ngapa nek ra ngrestui? Sing wis ya wis. Padahal tek gedhuren. Yo. Bisa apa? Ora apa-apa Mas, jenenge kesenian iki bebas. Bebas. Ayo Mas. Ayo. Tublang tuntak, tublang tuntak. Oh,
Selendang. Selendang biru ya, selendang Mas? Selendang biru. Untuk tetap oh, tarik. Di... Tarik dulu. Oh iya. Oke, baik. Oke, terima kasih. Habiskan. Ji. Thank you.
Sama. Sama. Oh, tenan. Krungu beda kok ya. Heeh kok ya. Sing mbok nggo kuwi lho. Oh, tenan. Mau serapat kok sama mau grondong iki. Mbok aja ngono to Mas, mesake kalau Dewi ngantian. Sampak. Sampak.
Ayo Fa, ayo Fa. Semoga tiba masuk semua.